Pepetno, Nduk. Ayo, rangkep boleh. Yuk. Nyontone kebekuk liringing netrokan ngono ya nyawa guyu aku piye kowe ngono mboten tak sun pisan lah lanjenengan niku aku sik gleleng lho wong kira aku dereng menep to piye Aja sampe wong urip ki ngene, asmara ki tetep nyambut gawe tetep asmara ki tetep aja nganti kendho mergo penyupote wong nyambut gawe ki asmara. Saurane duwe pacar ora ketang siji utawa loro ki kudu ngono lho. Mosok jenengan iki tesih asmara. Piye? Jenengan iki lho. Lho, wong ngene lho tak critani ya. Wero ya wong sepuh umur 70 bar adus ki mesti jungkasan. Kuwi nandhake rumangsa nek dhek iki wong lanang sing bagus. Mula nek kowe tata kramane petuk karo wong sepuh, Pak, kok sik bagus kudu ngono. Aja kok tekuk cethuk wong, "Beh, kowe tuwek men lha kuwi lho." Kuwi di Kula mboten ngoten no. Lho, tegese kudu ngalembono. Wong temekaning pati ya alah, wong iki wis mati kok baguse ora jamak. Didusi ketara resik ngono lho Nduk. Dadi petuk wong tuwa, Pak kok sik bagus to jenengan ngono. Kowe petuk yoga kuwi. Nadyan wis rembes. Ya Allah, jenengan kok sik ganteng to, Mbah. Lho, dapurmu lho. Ya. Jangan mboten panggih jenengan kok saya bagus to, Mas. Kasep. Ya nek mau dadak tak warai baru kok terokne. Ya, bacut. Si Napa niku? Terus emang? Among
Wekisan pepun Yo. Matur suwun Rama. Ya ya lah. Terus pacot ke sapa